si Buddha saking Widarta. Panjenengan menika sinten? Panjenengan nyuwun pirsa dhateng kula. Kula ratu saking Jawastinapura. Negari Jawastina. Inggih. Ingkang sesile Sang Prabu Gendrayana. Kapara saestu. Waduh. Bejo kemayangan Tegesipun katen tenanipun kula menika rak pados memani sepati sampun jeleh urip wonten ing jagat. nyuwun pangapunten ya. Wong tegesipun tiyang kok gesang kok ingkang kasebat jeleh gesang menika tegesipun panjenengan sampun boten kepengin gesang ngoten lho. Ngaten inggih nanging wonten syarat-syaratipun. Sarananipun Syarat-syaratipun kula saged wangsul wonten ing kasidan menawi toh kula keparingan nyuwun ngampir ageman panjenengan ingkang asma Margipati. menawi panjenengan kepengin nganyuh tuhta seda saking pusaka kula tegesipun kula ingkang lepat kula dosa kalih panjenengan sampun ngantos ya. Ngaten nggih kula nyuwun kanthi sanget menawi toh panjenengan kepareng kula sumuni ngampir pusaka panjenengan kagem panjenengan badhe kula aturi bebengan wujudipun negari Nuwun sewu, Kang Mas Prabu. Kula menika menawi panjenengan kirang pitados nalika semanten bumi Udara kula gulung kula lebetaken Panjenengan lintone Kraton Widarta kados pundi wujuding Bapak? kok ngaten panjenengan kula aturi pirsani nggih. Dewa pitados menapa mboten panjenengan? Inggih yang ngreksi menawi saking kersa panjenengan ngaten nggih monggo kula caosaken ya. Kula nyuwun pangestu sadewa minggah swarganipun. Rekira pati Sabtu kadang dalem Sang Prabu Gendrayana. kaya-kaya matur sembah nuwun banget saka palipermane yang ngreksi. Kaya-kaya ingsun wis diparingi wujud kraton Widarta. Mula mengko dadi paksan ya Rekira Pati. Ing papan kene tak paringi jimat asma Widarta Mawenang. nuwun sewu, Kang Mas Prabu. Ya, Jun. Kula badhe matur, Ji. Matur apa sing kene mbok aturake nang ngesan. Kula darbini, Kang Mas Prabu. Garbini. Inggih. Saka karep Kula menika sakmenika pengen ngidam kalian kelem tinangga jiwa menika wau. kowe kepengin mangan pelem pertangga jiwa. Inggih, Kang Mas. Pati Sabtu kadang dalem aja Sang nganti Prabu. dadak Inggih. boleh ana pelem pertangga
Tangga jiwa nyuwun ana ngersane. Reksi Mayangkara kang dipunamana ing Pertapan Kendari Saka. Bakal tak paringake kawan. Ayo ngono. Tau demi. Iya ya. Tiada ing janji. Wonten gagah kurang bakal. Ya, kalau kamu
lairipun Ponang Jabang Bayi. Nering sambi kala mboten namung alangan sinau. Menika los. Mas, Ya jebat mosan. niku putra panjenengan Kang Mas. Putra ning surgene. Niku cobi panjenengan pisane putra panjenengan. Putra ning sun lair kijing. Walah. Kakang ing ngatasipun kula menika nata gung binetara ing Jawastina. Bareng Ponang Jabang Bayi lair kok wujudipun kijing. Napa mboten dader wirang? Lajeng kersanipun Timbang wirang alwa kula pejahi kemawon. asuh. Sampun. Sampun. Alwa kula pejahi Ponang Jabang. Patih Haryo Sutikno. Sabda katiwalan dalem Apa Sang wis Prabu. bisa kasembadan ngupadi anane pelem pertangga jiwa. Sampun kasembadan. Nanging emanipun Sang Prabu pelokipun ical. Loh. Dadi pelok ilang malah Inggih. kari peleme. Inggih, Ya wis menika leres. kaya ngapa senajan to wujud pelem supaya enggal dijahar kelawan garwaning ingsun. Inggih, menika. Wis bisa kelakon saiki jahar pelem pertangga jiwa. Ngandusipun Ponang Jabang kruncalan Kang Mas. Peruntalan saking senenge malah mangan pelem iku mau to. Nggih, aduh Kang Mas. Aduh, Wis kono. Ayo pungkuran kono. Kang Mas Prabu. Ponang Jabang sampun ngetos to. Wujud kakung apa wujud putri? Kagum Kang Mas. Kakung. Injih. Ya matur sembah nuwun banget. Malah putrane wis bisa lahir. Injih. Lho kok ana kijing tumiba nyang panggon iki Inggih. piye to? Naranipun kados pundi to niku mau Kang Mas? Sejatosipun kijing menika putra kula. Lho iki putramu kijing. Nalare kepiye Kang sira kagungan putra kok malah wujud kijing ya? Pripun
Saiki aku Semikira. Bayi sing mbok pangan mau ya wujute aku iki. Kowe ujug Yai kijing mau kowe. Ya, Wis semikira papan kene. yen pancen kowe nantang karo aku, tak kokok seru. Kijing. Lho. Jadine apa kowe mau kedadian saka ponang Jabang bae sing wujud kijing? Je menika lho. Loh, Yai, Mas, kok ana bocah lho. luwak babaripun kijing kala wau ingkang dipun kemah-kemah buta kekalih babar wujud dados putra kula menika. Ya kene ya, Yai. Nggih. Kaya-kaya iku babare si Ponang Jabang bayi kedadian saka kijing. Kijing kedadian ana yen ngono, putramu tak paringi jimat asmu. Kijing wah ana. Upama aku sing maringi jimat asmu iki kleru apa ora lho? Mboten. Wong panjenengan menika kapernah wonipun lare kula panjenengan peparing kijing wahana menika nggih sampun. Ya wis, upama aku luput kelawan Kang Sira ya sepurane. Nggih. Ngene ya, Yai. Yo, padha wae iki putraku ya wis lair. Laire putraku kaya-kaya wis ora ana alangan nilik ing Sambikala, tegese ora ana bebaya. Parengane putraku ku tak paringi jimat asma Jayabaya. Yai, kaya-kaya lelakon iki Kang Sira lan pun Kakang wis kaya-kaya ora ana langan nirik ing Sambikala sekabehing tumindak sing benelan sing luput. Muga-muga kapendemo ing bumine Pangapura ing katemben Kethoprasida dadi budaya jaya jaya wijayantine ing Sambikala tetep merdeka. Nuwun, nuwun.